Nggon sembah ngiring ulun kapurba risang ngamur pingrat sahanan ingkang mringkanan sihing tasih sawekung masireng telahan yewang kanan mamuju ing wang asritina ning pasewakan busana sutra kang maneka warna wilahe awik namastu Parama Sidheng awik namastu silat mriyang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langit menapa estu maksila stantun lampahing Buddha jinanturu tuturu katula-tulat ngra Raden Paradya winursita ngupupu pramengna skor karanta jiyata miying jaman purwa mangke tekat masalaning gebitotan pura rengging pralambang matumpa-tumpa marmo panggeng manggunggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nutung basa dengung kuneng musurasa yen narasaya karaos mulat sari wangrasa wandi wuruh ing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca jare husne aku cang carita becik wis gemelar jroning pakliran ya sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Daring Hyang Kartika wis kinurba rateng kawasa sehari ratri angidri bawana Purwa teking tuk sina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedung lan tangkar tumangkar kaya sini rambun kaya Jawa pating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga burun mono miang buronto radya branan tanpa wicalan padhang praman sinari sang Hyang Retnawing kekan slamar bapani jagat mungguing jagat pitan mungup-mungup mungguing kalinganku kerabang merkangkah lamun kae saya hadiran tilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katon seblakanan kene kabak esmu jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemulan gendanu kasiliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu seleng kawula dasih dene warsa ngupaya buka karep Tegal Sawai angluhur silur tatanem jati sami sendonan sesindenan mikul garul kune anggiring raja kayane sawen ana pirembagan Sumurwangi
Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok durung kiblat papat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kukuwung parandening wangit datan wonten ingkang amadari. Kukuwung ing Maja ing Astina ya ing Cahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Nuniki kari 100 tanantu kali 1000 jangkep tinega. Kula negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langur kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakra wisik sawene kireping jurang corong Kang Purakabi Pandi Betari sia gelar Paseban Yayah Rukmi sari kang pinangkup Pertiwi pategalan ing Pulo Wijeng kang aran grubuyuk gegudungane pambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kemendem polo kesimpar polo gemantung sadyotan kuciwa cinah widukulan kang pawek sarasaning diri ingon-ingon waja kaya iwen sansayang ngrembaka lamun miyang agelaring mangunan lamun wanci sarap sore samya mulih mring kandange dhewe-dhewe tatanana carane kandhang Agung Anjing Palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saeka kabdi akaring huring rusa bangsa tuwin negaring Astinapura wono kumimbange gurang-gurung somre lestari runtu mara ratu merasa dadi urek-urekaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinalite sampun samet ing sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinan-saya Wada winodananing mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sedadening jejibahan ingkang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa mbabar karya kenging binasake negaring Astina lan kusumana lagi mancik marang jaman kecana panjang munjung pasir pamukira jinawi kemari pakarta tata harja dasan guru kang gedhe bore madang jagat tidur kukuse turta ado kuncarane turta kasusuring manca praja lasindanta wau ingkang asta pusalaning adil bangsa niki menangi den ucapna dosa namening Sang Nata ananging jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Sang Prabu Jaya Pitana ya Sang Prabu Kajahaya ya Sang Gendari Suta Nalendra gagah pideksa godhek weksi Barjaja dasar turta kasinungan kasekti linuwe bebasan pratamentan jinulumenter sinumpak begung sinuduk putung minodatan mokal saged ngayomi sangya para kawula sak negaring Astina binayang bayang sangjaning para apsara apsarip ngawis tinggal pepandir sagung kang samya semewa yaya roping samudra ing daratan datan kantun bisawanipun sangya anung-anung tetungguling praja negaring Astina miwah sangjaning para kadang para pinisepuh para pujangga sesepuh negaring Astina inggih menika ketingal bisawanipun inggih menika wernanipun pepati negaring Astina satring prasa jenar paringgih sang Rekyanapati Harya Sengkuni ya Sang Harya Suman ya Raden Trigantalpati sumambung bisawanipun pandhita saka lima pujangga negaring Astina paninggih sang Tapa Begawan Durung ya Sang Resi Kumbayana sang Begawan Kumbayana mengkaraken pilgahipun Senopati negaring Astina nalindra ngawangga paninggih sang Prabu Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Sang Suryatmaja parandika nyalkon jem tidhem jinemper manemaning pasewakan negaring Astina datan mobat datan musik paninggih menika pisawanipun kadang nata Pangeran Pati nggih Sang Raden Arya Kartamarma paranding mangke prepsidhem permanem datan ana bane walang alisik paning madaning pasewakan negaring Astina jejel riyel rapat papet pipit prasasat atu pandhenggul datan posela laben sakadhang marasi beng jawi amgudak gendira rontek umbul-umbul kuiterangen danu yayah mondeng mangsa labuh mayung megar menti jamur barat mangsa rendeng tumbahing ngrangapuh jati ngareng mangsa katiga panandhingan tidhem jinem madaning pasewakan negaring Astina panandhining mangke Gudungan datan uring kemo basamirana datan mampah kapian sumung swaraning pradonga miwah pangli ing waranggana Sigra Amorwani pangandikan dadi kumpangling wijining pandika Sang Nata Prabu Duryudana nalendra ing Astina ingkang dereng kababaring lisan
pasewakan busana maneka warna Puspeteng Udyono nyang panjrak sarwa rukma ranggeng manik nara Tiopeng maruta mando separan mangambat ngas panglang kateneng kang awan sapa nek ngastina samantara tekeng tegal kurunarya ya Kresna laku sireng Prasurama nyangkan wacanaka dulur Narada kapangyata kalwi lori melu karya sang Bupati sang Bupati Liwang Sukmana Madiruwi ana sasmit maning sun jagat masyari Bathara Paman Pati Arya Sengguni ora mangkuto disayu dadiake kaget penglira si Paman Pati Arya Sengguni dene sira ingsun pijana kersaning Mandira Paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula nggir anak Prabu ngono namit pasang kaliman tabeh tinebene ngulono duni jumawahing tawang tuwang
linepat ing tulak manu kula nuwun sewu angger anak Prabu sakalangkung kumejot raosipun penggalipun ingkang bapa ing plasa Jenar sareng kula tampi timbalan paduka ngadhep mangarsa marang ngersa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana ing jawi sanget kuwatosing manah bebasan Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula anak Prabu Duryudana penggalih kula tebih saking raos kemarasan nger anak Prabu Duryudana kepareng kula nyaket marang ngersa jengandika sinuwun Duryudana kawula nun inggih kadipangaken sira ingsun percaya muga dadi batal wakil ingsun pranata tutur akiting kaprajan para diagi atur lawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin paman Pati Arya Gudi kula nun inggih nggih menawi jengandika andangu bab tata akiting kaprajan tartentu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayekseka kapti karya luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula nun inggih damel bumbung lan marem kang dadi aturira paman Pati Arya Gudi ora lewat pakaring kagutama wae tindak selawase urip kawula nun inggih nggih menapa ingkang mantuga dawuhaken badhe kula candhingga jimat paripe dayana ingkang santosan nggih anak Prabu kula nun inggih namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih paman Pati Arya Gudi kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung bukitan saka prayoga kenegah jengandika paman Pati Arya Gudi wonten ing plasa wonten negari Ngastina menika kula ninggih nggih sampun mboten krang prayogi pilenggahipun ingkang bapa ing kematian wonten Sitinggil Pinaturata negari ing Ngastinapura menika nggih anak Prabu Brawediri Bapa Durna sarawa jengandika ingkang putra pun Duryudana ngaturaken asung pasegan para krambi tuwin Pambagya Raharja mugi tansah kunjuk parang kersa jengandika sang Bapa Begawan Durna Bapa Bayana astaka swala sila bertapa Samarante gamanaga kula kaprekantel buntuting selikur kula nun inggih anak Prabu sareng kula tampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana wonten praja negari Ngastina damel bombong mangalipun ingkang bapa ing saka lima tuwin ing samangke kejojroning penggalih kula awit kula katimbalan sowan nyaket marang jengandika Gusti kula anak Prabu Duryudana kula ninggih asung pasegan Panakrami sampun kula tampi karya bombong rasing bali miwah ing samangke tansah pinangan kawidatan ing sambikala pisawanipun ingkang bapa ing saka lima tansah mangke wilujeng nggih anak Prabu mboten wonten ing setunggal menapa namung ingkang bapa ing saka lima ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjung marang kersa jengandika anak Prabu Duryudana anak Prabu Kurupati kula tampi akarya bombong raos sing bekalih mboten langkung kasekecane kelangkung prayogi lenggal jengandika bapa bantur wonten negari ing Ngastina menika kula nan sampun mboten krang prayogi oh pisawan kula wonten kersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih kula nan Brawediri Kakang Prabu Karna Basusina ing Kawangga sarawuh jengandika ingkang rayi Ngastina ngaturaken sembah tur ngaturaken budya pangesta mugi tansah kunjuk marang jengandika Kakang Prabu Karna Basusina kawula nun inggih Nyanyi Prabu Duryudana sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang ngraka ing Ngawangga dupi kula tampi timbalan paduka Nyanyi Prabu Kurupati Nyanyi Prabu Jaka Pitana wonten negari Ngastina kepareng kula ngaturaken salam taklim kula miwah budya pangastawa sampun ingkang ngraka tampi karya bombong raos sing penggalih Nyanyi Prabu kula niki kula tampi karya bombong raos sing penggalih mboten langkung kasekecana lenggah jengandika wonten praja negari Ngastina kula nun inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngraka ing Ngawangga wonten Sitinggil Pinaturata negari Ngastina menika Nyanyi Prabu
apa dene sira Dimas Kartomarmo padha raja sak praptamu Dimas Kartomarmo kadhawuhipun Kakang nduk iki tansah pinawi ngawidatane Sambikala tedhak kawula sowan marang resa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana sinuwun mboten lamanggyal setunggal punapa karang mulu aturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunju sanda pepodo paduka Gusti kula njeng sinuwun Koko Prabu Duryudana nduk iki tatampa karya bumbung penggalihipun Kakang murat pangestuni wong tuwa wae Tampanuna Dimas Kartomarmo nduk iki sampun kula tampi karya bumbung raos sing penggalih ora liwat prayogana lan pakaring utama tindakna selawase urip Mriki paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat tatanan barisane Purwati kula nggih padha gantung sibu aja nggih padha saur manuk jenenge Senedya anem Brahma sartane babarake wigatring pasewakan Dimas Kartomarmo nduk iki mriki paduka dawuhaken nedya kula estu padha Gusti kula ingkang sinuwun kula nuwun sewu nggih sasampunipun paduka anak Prabu Duryudana ngraketaken pisawan Sangya para Hapsara Nayaka Punggawa miwah sedaya para kawula wonten Ndatulaya Prajanegari Ngastina kula nuwun sewu damel kejot sartanipun kaget jroning penggalipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalan paduka wondene paduka ngawontenaken masewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kelampah wonten badhe wonten pirembagan menapa tuwin badhe mbabaraken wigatos punapa ingkang bapa ing kepatihan namung anengga tuwin nangarantu dawuh singandika anak Prabu Duryudana menawi kepareng tumunten kawedhar ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang srana awi kula dherekaken mapan telenging kedaton mapan catur netra kalawan ingkang bapa ing kepatihan nggih kula nuwun inggih anak Prabu damel kaget penggalih kula rikala semanten kula nembe ngawontenaken pawiyatan wonten ing pertapan Sukalima wonten ing samangke kula nampi timbalan paduka bilih negari Ngastina dya ngawontenaken pasewakan agung sareng kula sowan wonten ing mriki kula taliti wonten sak madyaning Datulaya saindenging kraton negari Ngastina menika wonten perkawis ingkang beneh lan benten ingkang kula sawang wonten mriki nggih anak Prabu tumenten samangke kula aturi medharaken wigatosipun tuwin badhe ngrembak babagan perkawis menapa ingkang badhe dipun rembak wonten pasewakan agung negari Ngastina dinten sak menika nggih anak Prabu pamararya wonten dawuh nggih Bapak Durna wonten timbalan Kakang Prabu Karna wonten timbalan ngadhawuh Yai sayekti kula menika namung bingung kados pundi anggenipun kula badhe nanggepi marang kawontenan negari Ngastina kawontenan negari Ngastina ingkang kados pundi nggih negari Ngastina wonten bab perkawis menapa wonten bot repot awi kula aturi paring dawuh sampun ngantos wonten raos jigo kelawan perkewuh ingkang bapa ing kepatihan sawega sartanipun siaga sak biyantu kelawan jengandika jeryatanipun kula menika jejeripun Nayaka utaminipun kula menika patih wonten negari Ngastina kula nuwun inggih anak Prabu negari Ngastina kenging menapa nuwun sewu ingkang kula sawang benten kamadan ingkang sampun kelampahan menika pasemon paduka pasemonipun panjenengan anak Prabu Duryudana menika beneh kelampahan ingkang sampun kelampahan iki kula nuwun sewu kula sawang ketingal katon rengu mboten sami kelawan adat ingkang sampun kelampahan kula nuwun sewu kula aturi paring dawuh jenyatanipun kula menika ingkang dipun sepuhaken kula menika ingkang dipun dadosaken kami tuwa wonten negari Ngastina kula menika pujang wonten negari Ngastina tartentu wonten bot repot menapa samangke kula sagah anyangga sareng-sareng anak Prabu pamararya Dewa Bapa Durna menapa Putri Kakang Prabu Karna iku wonten dawuh wonten balan iku wonten dawuh saestu Tigang Candra menika ingkang kula raosaken kawontenan negari Ngastina benten kelawan adat ingkang sampun ingkang kalampah benten kelawan adat ingkang sampun kelampah menika kados pundi napa teng negara Ngastina wonten salah satunggiling pawartos
Pancen kepara estu tatun menawi jengandika menika rumangsa menawi sampeyan ki sing sepuh-sepuh ki rumangsa dadi nayaka Punggawa luwih-luwih pujangga lan kami tuwa kudune ngerti lan melu ngrasake kanane Duryudana sing tak rasake karo Negara Ngastina. Liripun kados pundi? Paman wonten dawuh menawi jengandika menika boten karaos. Karaos menapa Bawadura? Boten dawuh. Menawi jengandika menika boten karaos. Krasa napa lho? Jaketen ki dereng krasa. Ateges karaos menika mubah musik ing Negari Ngastina. Lho. Negari Ngastina ketingal mubah musik menika kados pundi? Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Negari Ngastina menika taman pagebluk. Sampun wonten Tigang Candra menika kula ngrawuhaken Pramodinase Sewu Jugata kinaryan ambarganing praja wonten samanggi gagar wigar tatananto karya kula sampun damel srana menapa kemawon sesaji kula mungkung ing munjeng ingkung gajah paribasanipun wonten saged damel srana waliyaning praja Negari Ngastina lho ing samanggi gandeng kula ki sampun pikantuk sasmita pikantuk wangsit saking kersanipun para Jawata saking kersanipun Dat Kamurwing Dat bilih Negari Ngastina saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi setunggal dipun tumbali pusaka Negari Menduro kagunganipun Koko Prabu Baladewa inggih menika sepisan Kyai Nenggala lan Kyai Alugara ingkang angka kalih tinenggan dening Kyai Semar Badranaya Paman Bawadurna menawa dening Kakang Prabu Karna Basuning Awungga anjra ingkang muspita rum kasiliring samirana mrih sekat kadung ngas kandhanya mawera Ratnaning Driya nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Duryudana kula nuwun sewu kaget sotaning galih kula teka jengandika maring dawuh bilih Negari Ngastina ketaman pagebluk kamangka sampun kelampah Tigang Candra duh dosa menapa ingkang badhe kula sandhang ger teka kula menika mboten saged ngraosaken bilih Negari Ngastina menika ketaman pagebluk jernyatanipun kula menika minangka jajaripun Nayaka Punggawa kula nunut ngeyup kamukten marang ngersa jengandika anak Prabu Duryudana teka kula mboten dipun tarosi jengandika anak Prabu Duryudana mboten tentarosan kaliyan ingkang bapa ing kematian nggih kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami lole ganteng plengkuduk manyar-manyar Samarante hawala kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Kula niku nggih kaget sami kaliyan Adipati Arya Sengkuni. Sareng kula tampi timbalan paduka. Bilih jengandika ngendikaken bilih. Golek apa ta ki ya? Bilih Negari Ngastina ketaman pagebluk. Oh, prasasat pepes bayu kang tapis wastra lungset ing sampiran saras mungguing lautan. Anu sarah mungging lautan
Jernyatanipun negari Ngastina menika bumi ingkang pancen kula tresnani. Sinaosa sanes bumi kelahiran kula. Sinaosa sanes lemah wutah geting Begawan Durna nanging negari Ngastina menika sampun paring kamukten marambah makaping-kaping ngantos ngibaratipun kula menika sampun dipun anggep warga tetap wonten negari Ngastina. Jernyatanipun kula menika namung tiyang neneka. Moh, lah kok paduka paring dawuh bilih negari Ngastina ketaman pagebluk kula kok majlek nger, kula kok majlek. Perasaan kula menika kadhe dene mboten dipun kula mboten saged matur melih. Ceryatanipun sedaya menika kula wau pancen estu kalampahan wonten negari Ngastina. Nanging mboten dados menapa, mboten dados sabab awit Duryudana tesih kiyat nampi pacobaning Hyang Wanasa, nampi pelahing Jawata, mboten dados menapa. Nanging samangke kados pundi? Badhe kados pundi lampahipun anggenipun badhe damel sarana waluyaning praja negari Ngastina. Kula wau sampun matur ing ajeng bilih negari Ngastina saged paling nirmala tumajati menawi sepisan dipun tumbali mawi Kyai Nenggala lan Alugara. Uga kalih dipun tenggani Tri Kyai Semar Badranaya mboten ketang namung tikang gedheping paninggal. Menika badhe kula rembak wonten ing mriki menika badhe kados pundi. Jeng andika sedaya para nayaka Punggawa miwah pujangga sartanipun sesepuh wonten negari Ngastina badhe kula sunika partikel muga kados pundi. Anggen kula badhe nglampahi syarat srana menika kula wau paman. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula inggih nggere kula nuwun sewu. Menawi bab prakawis sepisan kedah dipun tumbali Kyai Nenggala kelawan Kyai Alugara ingkang bopeng kematian namung saged njurung pamuji lan kula sarujuk bilih pancen menika ingkang estu dados sarana waluyaning praja negari Ngastina. Inggih srana menapa malih ingkang badhe ndadosaken srana waluyaning praja negari Ngastina. Bapak Kadiparan kula sarujuk mawon. Malah sak mangke kula sagah menawi dipun dawuh supados sowan wonten kersanipun anak Prabu Baladewa ing Mandura supados nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala miwah Kyai Alugara kinarya sarana waliyaning praja negari Ngastina menika nggih. Kakang Prabu Kano Kadiparan. Nggih, menawi kula namung sarujuk mawon ceryatanipun menawi estu panci negari Ngastina menika saged paluya menawi den seranani mawi Kyai Nenggala lan Alugara inggih badhe ngginakaken srana menapa malih. Jernyatanipun paduka sampun dawuh bilih sampun ngrawuhaken Brahwana winasih 1000 sugata kinarya nambak rengkaning praja wondene ugi gagar wigar datananto karya. Angka kalih menawi kedah dipun tinenggan utawi negari Ngastina kedah dipun tenggani dening Kyai Semar Badranaya samangke kula sagah menawi dipun dawuhi supados sowan wonten ing Karang Kadempel ambaya ngirawipun Kakang Semar Badranaya nggih anak Prabu. Sikra kang bala tumingal prangacampa kang samya medali ler dadet wilating kata Kanyanggung mangun sangiti benjang sang aji micil ladi nyong taliwus Kresna Surawilangga kaya buta singa wrakil pasti jangga dendanya mangambak boyo menawi sedaya sampun sarujuk kula malah samanggi nadya tata samapta ing gati sawega diri anak Prabu nuwun sewu kula nuwun sewu menapa jeneng menika supe kalian kelampahan ingkang sampun kados pundi
lajeng nyatanipun Gusti kula anak Prabu Duryudana menika sampun wangsul wangsul merambah makaping-kaping kepengin damel srana. Pecahipun miwah ringkipun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Lah menika kesempatan dalam kesempitan. Menika menapa? Kakang Semar saged sowan wonten negaring Sina apa malam menika samangke wis paring kabeh apa-apa wulu wektu ning negara Ngastina. Oh nggih. Pripun anak Prabu sarujuk menapa mboten? Sarujuk kemawon menawi pancen kula saged damel srana ringkipun para Pandhawa. Oh, tertentu nggih, tentu. Mesti Pandhawa nganti Semar mati mesti Pandhawa ringkih. Sing pisanan pertama ringkih anak-anak Semar. Hei. Gareng weruh Semar mati, gareng sedih. Gareng lara kembange wong mati. Gareng mati, Petruk sedih. Petruk lara, Petruk mati. Bagong weruh Petruk mati, Bagong sedih. Bagong lara, Bagong mudhar. Entek turasi Semar. Nggih. Salajengipun Pandhawa ngerti kahanane abdine ora enek sing isih urip. Apa Puntadewa mati? Anu sedhisik ding, sedhisik terus lara terus mati. Mungkin disusul sedulur-sedulur Pandhawa liyane mati kabeh. Ning kosik Kang Pandhawa ki ndhe wong sing digdaya ki loro, siji Semar, loro Natandrawati. Natandrawati ya ben mudhar. Natandrawati ben mati sisan. Kosik kaya arep wong kaya Wilujeng kalis ing sambi kula tebisake rupita anggenipun kula sowan ten kersanipun anak Prabu wonten timbaling ngadhawuh Gandeng Babatura sampun tumuju wonten negaring Madura. Inggih. Tuwuh samangke paduka kula dawuh sepados bidhalaken Sangya Para Sata Kurawa kinarya ngawat-awati lekasipun Babatura anggenipun sowan wonten negaring Madura. Kula nun inggih nggih. Kemarin kula ing samangke nedya nyuwun pamit madal wasilan bidhalaken Sangya Para Sata Kurawa. Sakbiyantu kelaman lekasipun Kakang Prembandura anggenipun bidhal wonten negari ing Mandura. Kakang Prabu wonten dawuh sampun ngantos wedi kangelan jekal kula aturi sowan piyambakan kemawon wonten ing kana kadempel. Sendika ngesraken dawuh tertentu kula nedya nyuwun pamit madal wasilan Yayi. Namo pangestu paduka ingkang nedya kula suwun. Ngatos-atos sampun kados lari alit Kakang Prabu Kanmur wedine Kang Paman Pati Ari Sikundi
Dimas Kartomarmo. Wonten balan kadhawu. Budhal kang padha sibuk jenenge Sunedya Kuntura ngedaton. Ana nesnaken dawuh marang nyuwun pamit madal pasilan. Kadada aja kowe bocah cilik. Satenengan Dia Sang Hyang Surya kinarya madangi lakumu Dimas Kartomarmo.